Samane kok kaya ngono to, tenan lho, pehene Elisa iki aku ketok kencono dadi katon wingko saiki. Nek nang omah ketok kencono ngono mbok. Tetep sampeyan dadi sumber kencono ayo. Iki mempunyai karakter sendiri-sendiri. Cara sound system no Bukes iki base terus Mbak Elisa iki triple. Mangka swara gen apik ben iso stereo. Carane ya kudu duwe loro-lorone ngono. Base ya duwe terus triple ya kudu duwe ngono kuwi. Jujure piye? Jujure piye? Blakakno kuwi lek ngomong kok kaya sanggit ngono lho. Swara nganggo stereo karo bass. Berarti sampean butuhe triple. Stereo karo triple. Berarti triple aku, Base jenengan. base aku. Kula treble carane sik dhuwur. Heeh. Jenengan sik. Ra penak kuwi ya omongane kuwi Bukes iki. Oh, alah, no akal sampean. Suara itu suara atas, suara bawah itu loh, Bu, maksudnya. Takon jujur wae. Pripun? Asline gore arep pengen ngepek awakmu rabi loro karo awakmu lho, El. Sugeng dalu Mbah Waloyo. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cangik. Nggih, alhamdulillah. Nadyan nembe menika tepang ning kula sampun kulino mempelajari YouTube panjenengan. Nalika ndagel kalian Pak Sino Nugroho wonten ing Ngayogyakarta ngaten nggih nggih. Yen ngapunten Mbak Cangik. Lah napa? Nggih, nembe sepisan iki kepenuk Apa tuh? kepethuk kalih jenengan. Urung-urung kaya wis mbanyol, kepethuk sampean iki. Ya wong tuwa niku ilate sok kaku. Nggih ta. Nggih mengkari ilat sing sok kaku. Nggih, bener wong lanang niku mboten kaku malah bojone muring-muring. Ayo. Kalih anak kula niki. Sinten? Lah anake Niki anak kula. Derek Tepang, salam kenal seluruh warga Jakarta yang sudah merapat di sini. Luar biasa, ramai sekali. Iki pertama kali acara dianake wingi bar acara apa jenenge film ana film pendek. Lah saiki dianake wayangan saiki nggo apa jenenge memeriahkan iki dibangunnya amfiteater ning kene. Wah, luar biasa diadakan pertama wayangan. Calonnya ke depan gimana Mbak Lisa ini untuk amfiteater ini? Loh ini bisa dilakukan banyak sekali hal-hal yang bisa dituangkan kreativitas seniman. Nah, itu bisa dituangkan di sini iki ora mung etnis Jawa tok ning macam-macam etnis, terutama untuk orang-orang DKI Jakarta bisa menuangkan kreativitasnya di area iki. Harapannya ngono. Pinter toh aku anakmu lho Pak, aku Pak. Anak kula pinter to. Ah nggih. Nggih. Lan jenengan kok mendel mawon? Nah, kula niku wis tak wakilke anak kula nggih. Orang sebenarnya pada percaya nggak kalau aku anaknya Mbah Waluyo? Cocok nggak? Nggih nuwun sewu. Wong sing putri ae kaya ngono jenengan candrane kaya bumi karo langit. Wong sing putri resik putih cantik kaya ngono. Mosok duwe bapak super tetra lah. Aja ngece lho Pak Cahyo. Iki isih sedulur karo Mbah Benyamin Sueb yo. Sedulur yo Mbak. Iki aku karo Benjamin Sueb iki tunggal. Tunggal bangsa. Tunggal bangsa lan negara ya padha wae. Kowe iki ya anakku. Anak sekondi. Jane mbokku sapa? Pripun, Mbak? Beda iki karang lengku ngijabe mbokne iki wis meteng 3 sasi. Dadi Oh, malah ya ora apa-apa pacak. to, ya tetep anakku kok. Nggih. Lah nek wong meteng ki pirang sasi? Ya umumnya ya 9 sasi 10 dina. Lah sik 6 sasi ora lumayan. No, Bapak. Umpamane kowe iki 3 sasi dilairke ora ndras tok lemu. Iya. Tapi ibuku sekarang di mana? Mati. Wong karo garwane kok sia-sia. Lah nek mati tenan apa ya kon. Mbok sedo apa? Men mati. Mati ki matine jalaran apa? Wah ya mung sepele jane ya mung klilipen kok mati. Kok kelilipen kok mati? Lah klilipen apa kuwi? Klilipen blandar lu ora nggon mati. Kuwi ora klilipen ya, Mbah. Lah, napa? Keceblokan lek kuwi Lah nek pas ketiban. moto ya klilipen padha wae. Ora Bapak ki ini tadi bisa sampai sini piye ceritane numpak apa wong ya mangkat dhewe-dhewe. Pak Cahyo sak kru kabeh numpak bis barengan saka Medion ya. Nggih, Elok lho bener. Pak Cahyo. Boyokan ra Pak? Boyokan Pak. Aku boyokan kaya apa lek roh sampean mari kabeh bisa. Aku dari Madiun langsung Solo munggah montor mabur. Lah Bapak numpak apa? Aku ki numpak kereta ki lho. Numpak kereta. Lah welinge anakku ki kok meduna Senin, Pak. Mungguan wayangane malam Minggu kok kon medun Senin aku ya. Sampean kleru, Mbah. Maksudnya stasiunnya jenenge Pasar Senen ngono lho. Wah anakku welinge Jenenge ki Senen ya mudune pancen
Pasar Senen kuwi, stasiun Senen. Anakku le ngomongku nek numpak kereta medun Senen, Pak. Aku batin lah wayangane iki malam Minggu lho. Aku ngono kok kon medun Senen nek sida melu Pak Cahyo Kunta. Wes bubaran. Lah iki mau terus numpak apa sidane? Ha ya numpak bis, aku mbangane anu numpak bis ya apa sing ngawak bejane ngawak ya ana kok. Jejer wong ngomiki bocah. Jenengan niku Piyayi Putri ngejak putrane. Masalah pas ngemiki. Ngomiki bocah. Wong bocahe nangis wae ning mbok niki rak mangan antimu. Oh iya ben ora mabuk. Mbok ning ngantuk ki anake nangis aku rak ning kiwane. Anake nangis ki ya ndungkluk-ndungkluk ngene iki karepe ya arep ngrangkul ndrase anake arep dimiki kleru ndrasku ngene kok. Seneng. Aku ya mbangane jajan aku ya. Lah iya. Lah gak ibuke piye? Ibuke ya mureng-mureng medun nang terminal ngono. Waduh, gruku aku ya terus ngintik lunga terus aku lungguh nang kiwane terus. Weh, sing. Maaf Bu, lah mau ibu lho sing rangkul aku ora tanggung jawab. Ayo sing tengen sisan. Malah arep inggo ora sampean iki ora. Kok penak. Ora pareng Piyayi sepuh ngono iki ora pareng ora nggih. Malane kula ya njuk aja ngono, Mbak. Wong amah iki ora sengaja aku ya ngono. Aku ya mangan. Nggih, bocange geguyon mawon. Nggih, nggih. Lagi mau numpak bis terus njuk mudhun kene. Wes dahar durung, Bapak. Wis aku ya Jajan apa-apa. jajan Ning nggon kadang pasar. ning Jakarta ki aku ya basa Indonesia kok. Weh. Wah, iya ben ketok gaul lho. Bangke no. Aku kan ngelak. Ngelak. Beli tehnya, Mbak. Beli teh. Manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Aku ya. Karepe ki nganggo manis iki nggo gula apa enggak kok? Enggak usah manis yang penting Ayo setia. pemanis nek ra setia ya nglarani ati to. Nggih. Lara bener. Kula niku kurbane bolak-balik, Mbah. Ngeten lho Mbah Waluya, nun sewu. Sejatosipun mau kali panitia kali Pak Haji Untung lah sampun kula Mbak Elisa kalian jenengan pun dicawisi hotel jane. Lah kula padosi pundi Mbah Waluya. Kula kelingan diceritani kali Mbak Elisa. Mbah Waluya niku lek teng hotel ngisin-ngisini. Lah napa Mbak? Angger munggah teng lip sandale dicepot. Niku mun mboten anak kula mbiyen dek urung pati gedhe ya ngisini-sini nang hotel niku. Anake jenengan. Nggih, disuguh teh celup niku diudari. Lah ya ora Ora dibadarke, Pak. Ora. Lah biasane ning kono ya piye cem-ceman. wong arep mangkat mbiyen wong jenenge wong desa. Iya. Kula niku rak tuku tisu basah engko ya nggo ngraup nang mobil. Kaya Lah kok ngerti. arep mangkat iki dipepe. Tisu basah dipepe iki piye? Lah tisu kok teles to Pak, no dipepe lah garing kabeh dadi tisu basah. Ya ora ngerti ya tisu Ning garing kok. anak kula sekolahke dhuwur. Nggih, saniki pun S3 nggih. Nggih. Ya, Pak. Es telu niku napa Mbah Waluya? SD, SMP, SMA. Nek kula nek niki pancen S3. S3 ki apa, Nduk? S3 saiki S3 ki ya arepe dokter ngono lho, Pak. Oh, nggih ya. Elek-elek wong kula mbiyen ning UGM. Ayo Yogyakarta. Lho, kok ten omah niku lho UGM. Loh, lah nggih Universitas Gajah Mada. Mada. Kowe udu urip gumantung maratuwa. Sampai kok aneh ono kok ngene kok UGM. Urip gumantung maratuwa. Seneng ya, Pak, ning kene nyawang kanca-kanca Jakarta. Wah, Nggih. kuwi Melumpuk jane ngene iki piye perasaane? jane kula niku rada awak kula niku panas jane arep mangkat ning gandeng butuh duit yo ge mangkat. Tak kira gandeng nyawang kanca-kanca ngono kuwi yo Ora, saya ya. semangat. Nek sakniki ngeten, Gak, anu nek rumiyin ngeten. posek to. Oh. Ngeten iki. Mbak Elisa. Lah, Mbak nek- Elisa, lah ini kan temane tentang Sumpah Pemuda, jenengan Piyayi sekolahe dhuwur kaya Pak E wau ngendika. Apresiasi panjenengan semangat untuk generasi sekarang tentang Sumpah Pemuda pripun Mbak Lisa? Ayo. Nah, itu yang paling penting untuk generasi sekarang itu kan sing paling abot mergane udah dienakkan dengan lahir ceprot wis ana gadget. Ceprot, Ceprot. Nek ceprot ki ngene. Oh, ya. Ceprot ki ae. Ya, maksudnya kuwi lahir ceprot udah dimudahkan onone HP. Betul. Nanti saiki apa-apa digampangke. Nah, kuwi angel nek wis gedhe njuk tuntutannya makin banyak. Beda nek karo wong biyen zaman bapak, zamane Pak Cahyo Kuntadi, pemuda zaman biyen kan carane ben iso oleh kesuksesan nih merambat merangkak ngantek iso mlaku ngantek iso berjalan ngantek iso melayu. Nah, kuwi kudu dadi semangate generasi zaman saiki aja nyepelekke dumeh gampang
njuk nyepelekke, njuk bar kuwi wegah aja ngantek. Ngono kuwi. Ya nek iso ya piye carane ya Pak dinehi petuah Pak sebagai wong zaman biyen sedulure Benyamin. Ya ngene lho, nek saiki kan zaman milenial utawa zaman maju. Usume HP, kaya ibumu dek urip mbiyen iki, aku ki karo HP ki kalah. Mbokmu ki tangi turu sing digoleki udo aku, HP. HP. Aku ra kanggo, nek aku ki tangi turu sing tak goleki bojoku. Soale HP ku go bojoku. Ayo. Disita bojomu. Disita. Mbak Elisa kali Mbah Waluyo. Nah, iki enten Monggo. bocah ajaib nun sewu. Nggih. Lari niki penyandang cacat. Oh, destabilitas. Nggih, jadi terus. Naminipun Mbak Safia. Niku sinden cilik sing suarane niku luar biasa. Hadir ini Mbak Safia. Hadir wiwit sore mau, Luar Mbak. biasa. Oh, pun nate kepanggih kula ten Nggih. Cilandak mriki. Bisa Nggih. bergabung Mbak Nggih. Safia. Nggih. Mbak Safia, Mbak monggo, Safia. monggo selak Ya, ngantuk Deno. ndaan. Ya, Nggih. biasanya diantar papanya ini. Nggih. Papa Mana? sama ibunya ya. Nggih. Nggih. Monggo. Ya. Nah, Silakan, monggo. nggih. Tolong Nggih. kasih jalan, kasih jalan. Nggih. Ya, kasih lagu apa dulu Yo, itu Pak? cublak suweng. Yo. Nggih. Dik Safia munggah ono Pak. Mbak Safia. Mbak Safia. Oh, itu dia. Ayo. Cukla cukla suwang suwang keteng kelentar mampu kendung kutel tak oleh rale sapa kudu ndele ake sir pondele kopo sir pondele kopo Cukla cukla suwang suwang keteng kelentar mampu kendung kutel tak oleh rale sapa kudu ndele ake sir pondele kopo sir pondele kopo sir pondele kopo Ya, halo Safia. Pakainya aja. Ketemu lagi. Ya. Emang udah pernah ketemu sama bapakku ini? Nggih, sampun. Oh, sampun. Nggih. Rong ya seminggu kepungkur. Saiki kelas piro, Nduk? Kelas setunggal SMP. Oh, tak kira nek seminggu ki es mundrak rane urung. Masuk seminggu langsung munggah. Ya, Cahayu, Mbak Safia Cahayu. yang cantik. Gimana rasanya ini bisa bergabung lagi sama panggungnya Pak Cahyokun tadi? Kemarin udah habis bergabung, ini Senang. bergabung. Seneng ya? Senang sekali. Beneran? Senang. Kalau dari semua sinden ini kira-kira siapa yang kamu fans? Semuanya. Semuanya? Ora fanatik kuwi. Pinter. Rafanat. Ora seneng gawe lara ati kok kira. Iya. Kira-kira mau ngasih lagu apa ini Mbak Safia? Sinom nyaman. Sinom nyaman. Ape tenan. Biasane liyane ki mung lagune dangdutan iki sinom. Sanggon aku kuwi ora kenal budaya Jawa cah semene-mene iki mbokne iso kutut manggung pilih nyenggaki tarik semongko. Ya. Ya coba ya Mbak Safia. Ya Safia, Cahayu. Rodono mensotnya pas. Oke, wes hop. Nah. Galing sawung rono Pak Sakera asli wong Madura Apa tenan ya Pak? Suaramu apik, aja sok maem sing mambu-mambu lenga. Oh, ngono Kaya selesai to. apa? Oncor kompor. Eh. Tegese iki ya sing apa sing apik-apik, sing halus-halus ya Nduk ya. Suaramu apik. Sesuk cita-citamu arep dadi apa? Dados sinden. Pinter. Ya cita-cita sing arep
nguri-uri budaya Jawa. Apik ya, Pak. Inilah Mbak Safia, jadi keadilan Tuhan Yang Maha Esa di sini. Iya. Walaupun jenengan itu ada kekurangan di bidang fisik, Iya. namun oleh Allah diberikan kelebihan yang tidak semua cowok atau cewek seperti jenengan bisa nyanyi klasik. Klasik angel lho sinom ngene iki. Susah lho. Putrane Mbah Waluyo isone gur sekop. Apa, Mbah? Oh, anak kula niku ya pinter. Pripun to sampean ki? Pinter nembang. Mau nang TKI kancane kon gambar, kancane gambar mobil, gambar wit, gambar putuku ki sak nang ngene buku mung diabang kabeh. Takoni guru, gambar apa kuwi? Karpet. Ngono sare. Abang kabeh. Karpet lho. Lah iya to. Gur gampang diabangi dadi karpet. Ya Nduk Safia, terus Nduk. Ya. Swara suling mandang salah si pitung tiukum kantong mun gak gawe bingung bahan seno pati aja lali Sak mboten-mbotenipun menawi tresna budaya menika Nggih. ngerti unggah-ungguh Leres, sopan santun. ngerti tata krama. Nggih, aja kaya tanggaku wae. Cah cilik ora diwurang tata krama ora iso basa. Sekolahne gurune nulis ngono ki ya ngelekke karo gurune. Ngelekke piye? Sakrono Bu Guru ndrase ngaling-ngalingi ngono kok. kudune lak ya mustakane Mulane ngono to. iku. Monggo. Nah, ya karpet nah ya. No. kepati amar suti Sahabaté lan salate kita simbang dirapi walanda pinaso tapa brata sare tambah oso umure ra dawa ping siang ratri rak suminta sura menggawa nyuwun pangaku terakhir Rahayu sing sayo sing rukun
Tepuk tangan yang meriah, Safia luar biasa. Nggih. Safia, yang ngajarin siapa Safia? Enten pelatih kula. Ada pelatih? Nggih. Sinten? Tante Natalia dan Om Wih, Bimbo. hadir loh ini Tante Natalia, Om Bimbo. Mulane Iya. Natalia iki ket sau meguk-meguk nang kono. Aneh Delok murite nang murite, kene ya. pentas. Nah ya kene iki hasil asuane utawa apa jenenge bimbingane Dena Bimbingane, Natalia. ya. Duh, apa biasane iki lek enek Safia nembang ngene kaya ning UI wingi iki bintang tamu mbuh sinden apa pelawak mesti nyangoni kok, Nduk. Ha iya. Pak, Wingi ning UI nyangoni pelawake. Ha iya. cara neng UI. Cara neng UI lah iki nang kene kok iya dadi beda. Beda ya Pak? Pri. Pri. Kowe iso sinom ngene iki ora aja mung brengos tok ngono kuwi to. Niki Supri Kentir. Nggih to. Nggih niku brengose semanten iki wis tau ning nggon aku ki wonge kula nu ning jaba ki brengose tekan pawon. Iya. Heeh. Nggih. Ya ini apresiasi aku tadi yang dari Pak Pak Raharjo sama Pak Encun buat Ya. kamu ya. Nah, kayaknya. Mbak kowe nggo duit ora? Matur sembah nuwun. Ya, Buat duit sitting ora? aja buat belajar lagi. Jangan dikasihin gurunya ini ya, Mbak Natalia ya, buat kamu loh ya. Ya pokoke disimpen sing apik ndak dijukili ibu nggo jagong. Bu Kesi ayo. Nggih, Bu Iki Kesi. generasimu lho, ayo. Karo paring dawuh ra ketang sithik, nggih semangate bocah. Ya. Ayo. Ya. Kene tak jalukke karo anu iki. Ha kene. Ya sing rada akeh Bu Kesi mosok 20.000 aja lho. Iki nduk iki saka kae lho kae tukang usung-usung kae. Ya iki ya matur nuwun. Dari Mami Sri Dine. makasih. Nah, ya. Ya iki 100. Anake ya iki sumpah ora nyatrut aku. Matur sembah nuwun. Nah, sapa neh Mbak Kesi? Nah. Nggih. Oh, dadi talang aja terus lho, Pak. Iki tak jupuke sing rada anu sing gegem sing siset. Kene mike. Nah, sing penting duit sik, mike ora penting. Kayak iki neh. Kayak keri. Ya, iki neh. Heeh. Ya, sesuk nggo tu wedhus kayak gaduh kemubeng. Oh, bener kuwi. Ah, wah malah entuk akeh Ku iki ya. wedhus mana? Matur nuwun. Yo, matur nuwun. Ya nduk kene, heeh. Apa tak gawake wae apa timbangan? Lah, aja. Kabotan. Sik, Oh, Bu Kesi. neh. Bu Kesi Neh. paring dawuh sik. Sampun. Nggih. Nah, ya Paring kene dawuh Bu nduk. Kesi. Ayo. Bu Kesi paring Ben dawuh semangat. monggo Bu Nggih. Kesi, Mbak Kesi. Buat Mbak Safia. Nggih. Kangge anak kula wedok genduk Safia Nggih. sing nyatane bengi iki sampeyan iso tampil secara luar biasa nembangake sinom parijoto nyamat. Nduk. Kuwi ora gampang. Nembang klasik terus tempone iso pas tepat. Dadi Ndek Safia mau menawi kula amati njupuk nafas, teknik pernapasan arepe ngepaske ning nggon tempo irama niku ndak sembarangan anak bisa. Menika wau saged lho Pak Dalang. Jos. Ngepaske tempo karo ngadeg karo aku dan keronto-ronto tenan. Pak luar biasa Gusti Allah menika menawi paring kanugrahan untuk anak spesial menika ora kurang dalan. Buktine generasi sinden tidak akan pernah punah. Contohnya ada sinden-sinden seperti Safia yang akan terus melestarikan budaya Jawa. Amin. Semangat ya, Nduk. Nggih. Sinau sing tenanan, sok dadi sinden sing profesional. Sapa ngerti ya, sampean titeni ya. Sapa ngerti mengko sampean iso melanglang dunia Amin. lantaran dadi Amin. sinden iki mau. Safia, Nduk. Bu Kesi kuwi 5 benua semua sudah pernah dikunjungi mergo nyinden. Tuh. Sami Mbak Umi niki, lek ora pinter nyinden ora bakal numpak pesawat dhek. Wong anggere-anggere mendarat ngene mesti sikile melu ngerem dhek iki. Nggih, luar biasa tutukne ya Nduk Safia ya. Lek belajar Semangat tetep ya. semangat ya. Nambah Sendi kedawuh, Pak perbendaharaan. Dalang. Wah, Oh iya, pinter pinter, bahasane wis eh. kaya ketoprak. Terima kasih Pak Dalang. Di kode. Matur nuwun juga untuk Dek Safia sekeluarga. Kalau wau setiap kali saya pentas di Jakarta, Dek Safia kali keluarga mesti memberikan bingkisan untuk Bu Kesi. 5 November mangke Pak, putrane dijak melih teng Jakarta nggih. 5 November. Ini saya nanggap sapa rong karuan nganti seprene. Iya. Pripun Kale bapak? bapak ora. Ora apa-apa lah, ora dijak wayangan guru nang Jakarta wan 5 November. Dolan nggih. Oh, ini Terima ada kasih. lagi, Ya, ada lagi. tambahan. Ya. Monggo Amin. masih dibuka. Nggih, nggih. Siapa lagi? Monggo mumpung masih di sini.
Monggo ya, nuwun sewu ya. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, aduh. Terima kasih. Yes. Saged Pak, monggo. Monggo. Genduk dipun Monggo. boyong Pak, malih. Dipun boyong, Pak. Monggo. Mugi-mugi mangke Semangat, enggal pinanggih. semangat. Nggih. Matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih Pak Dalang, Sakniki. dan Nggih. Bapak-bapak pengrawit. Ya, semangat belajarnya, nambah lagi lagunya, perbendaharaan gending-gendingnya. Nggih, matur sembah nuwun. Jee. Ya, nggih. Oke. Wah, iki Mbak Kesi mau ngendika tempone pas. Aku ki sok jatuh tempo wae ora iso bayar ya malah. Iya. Awi sing abot, Pak. Jatuh tempo. Jatuh tempo. Jatuh tempone mekar. Ayo, jatuh tempone wae nggo tuku karpet mau ora iya. Oh, salim. Pak, nggih, Pak, sami-sami Pak, nggih. Tanggal 5 November wong mboten guyon lho Pak niku Pak nggih. Ngomong tenanan jenengan. Kok dijane Jakarta tenan sampean ki kemana aneh-aneh nggih. Nggih, nggih. Ah, ya wis, wakil. Ah, nggih. Nggih. Pak ditututi mriko, Pak. Nggih. Nah. Nggih. Nah, nggih. Terima kasih matur nuwun. Nggih. Nggih. Nah. Nggih. Ban Pak aku trenyuh aku, Truk. Kok ternyuh. Bintang tamu liyane wis do kondur kabeh. Pikiran dadak. Bintang tamu liyane wis kondur kabeh. Parandene iki Mbak Elisa Orcarus Alaso isih setia kepada Madangkara, cinta kepada para penonton lho kaya ngono kuwi lho. Ngono kuwi lek ora cinta berat karo dalange mokal kaya ngono kuwi. Cinta bab Ya kakak adik ngono lho, cinta karo kakak adik ngono lho, kaya ngono kuwi. kuwi ora kuwi aja GR sik, gong aja GR. Mbak Elisa wis paring dawuh nadyan to mangke bintang tamu sanesipun mundur bar limbukan Pak Dalang, mangke kula tetep nganti goro-goro. Kula eman-eman mumpung siji bisa ketemu kalian Madangkara nggih kangen-kangenan. Angka loro men fan pecinta wayang, pecinta Mbak Elisa niku katek mboten kecewa wonten ing mriki. Kaya ngono kuwi. Jane Dalang sing ngelem karo Mbak Elisa sing iso dhuwur banget ya mung kowe ya, Truk. Aku mergo lek ku ngelemi tulus aku iki. Lahir tekan batin. Ora aku bergalagasi mboten. Ayo. Dasare ya piyayine ya kaya ngono, pinter, rupane ayu, calone ya dokter. Ayo. Pinter, suarane apik, aku seneng. Ayo. Ngono ya diduetke ya Bu Kesi karo Mbak Elisa Orcarus Alaso. Ayo. Pelak coba pelak. Ya, upamane Anu bae. Karyane Mbah Sukran Swanda sing ya viral. ya apa kuwi Sambung Wanci Dalu. ya Bu Kesi karo Mbak Elisa coba kaya apa? Ayo. Ya jumeneng Mbak, ayo jumeneng Mbak Elisa karo Mbak Kesi, ayo. Anu Bu Kesi ayo. Manuk manyar susuwe dawa. Apakah itu? Entuk sing anyar kok lali mbok tuwa. Ngono ki lho. Tak rungok-rungokne lho. Iki ket jejer sore mau, ket limbukan. Aku ki ya pas lingguh ning kene iki kok ya krungu lho. Dalange muni apa wae aku ya ngerti. Ning aku ya gur meneng e. Hitung-hitung ya bojone Dalang kuwi kudu jembar atine dawa ususe. Tak ngempet ning kok suwe-suwe kaya nyunggi kompor. Kula mboten lho, Bu. Nyapa? Kula mboten marahi kula. Aku enggak marah-marahi gitu loh. Ya, ning Iya. asline ngene lho, El. Awakmu ya rada mancing-mancing sithik. Pancing apa Kayak lagi? iki lho mbok pancing-pancing ngono lho. Aku mau ora ngerti. Apa? Perjalanan saka Solo, Iya. saka Madiun numpak bis. Iya. Esu-esu iki wis video call lah. Iki saksine Birgita Ayu. Aku video call-nya tuh Birgita, bukan video call Pak Cahyo. Sing nakali Birgita. Kok iso? Iki malah video call karo Mbak Elisa to. Lah kok omong aku, Pak, iki lho Mbak Elisa pengen ngomong karo sampean. Iki lho cah iki lho. Alah. Iki lho. Oh, Bir. Kan Heeh, Kita omong ngono kok. Mboten apa, Mbak? Lah ngapa mau kok dudone aku? Dudone Pak ini lho Pak, Mbak Elisa VC aku lho gitu aja, Pak. Lah kok ora kok dudone Bu Kesi kok dudone aku sebabnya apa? Lah Bu Kesi pas tidur kok, Pak. Diugah. Aku Diugah. melek. Ora apa-apa. Gitu. Aku melek. di sebelahnya kok. Aku ngerti, ndek mau ning perjalanan ki sampean wis ngetik Birgita, WhatsApp Birgita. Engko etok-etoke kowe anu video kalau ambek Elisa, engko aku tak omong. Aku iki krungu dhewe lho nang sebelahmu, aku merem etok-etok krungu. Ngene iki lho, ngeten iki dulur-dulur video call nang ngarepku. Sebelah iki aku ngene. Halo sayang. Wah. Ayo. Bukmu, piye? Coba saiki aku tak golek wong lanang ning kene sing ganteng nek ra ya coba mang mriki Pak. Mas. Golek sing blangkon nang kliwir ayo ngono. Ganti manas-manasi dalane aku.
Lho niku muahene itu kangge sinten to tadi itu? Hah? Tadi emang mak cepuk gitu, tapi nggak tahu kayaknya buat jenengan bukan kula. Enggak, kan sama kamu toh, El. Oh di HP tadi. Sama Ora Tadi itu salah, buat kuwi siapa? salah kabeh asline, Lah, salah pripun? kabeh. Asline, Pak? Aku mau ning HP emuah kuwi untuk keadilan dan asas pemerataan. Sing tak omah ya Bukesi ya awakmu, dadi loro. Oh. nakal. Wes bene El, Nggih, ora Bu. apa-apa. Dhewe iki lek ndalang ngene iki ya. Ya. Bojoku ki yen ndalang ngene iki wis tak liarke deh. Oh, iya. Arek ngomong apa-apa iki gak tak gagas, gak tak Berarti lebokne milik ati. umum? Iya, milik umum silakan. Sik. Piye? Ayo. Milik Milik umum. Alah kowe wani mugur salaman tok ngono kok. Lah, pripun, Salaman Pak? iki biasa. Iya. Awakmu ora mung awakmu tok wau. Ya Allah, kok sore wau niki teko lokasi Taman Benyamin Sueb niki ya ampun. Mana, Bu? Sueb. Tapi sadurunge nembang aku tak matur sik Apa? karo para panitia untuk segenap panitia penyelenggara pagelaran wayang kulit keluarga besar Taman Benyamin Sueb mriki. Saya berterima kasih sekali Bapak Ibu, mas-mas, mbak-mbak yang menjadi panitia luar biasa. Sejak berhari-hari yang lalu ya, Bu. Betul, ini dipersiapkan sudah 1 bulan yang lalu. Mbak-mbak itu sangat bertanggung jawab bikin grup untuk mengkoordinasi saya dan teman-teman. Kami datang di sini mendapatkan tempat transit yang begitu nyaman. Makanan tidak pernah terlambat. Wah, konco-konco lek mangan jan, Turah-turah double-double. lah. Ana Terima soto, kasih ya, mie Mbak. ayam, bakso. Jangan kapok, besok nanggap lagi. Waduh. Oke. Nggak mengecewakan pokoknya. Ya, oke El, sekarang kita menghibur untuk warga masyarakat sini ya. Ya, siap. Niki wau napa lagunipun? Sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu nggih. Coba diwiwiti saka ibu sepuh dhisik ya Bu Gesi. Ya. Iya toh. Yuk. Ambo. Iya ya. Niki. Iya Pak Dalang. Peh sampean ning kene ketemu Elisa wae karo mbok sepuh sia-sia. Awas titenono sesuk-esuk lek tekan ngomah sampe ora tak paringi. Mbok, angkat neh, Mbok. Maaf ya, Mbok. Ya, di mesra-mesrake mau Elisa. Yus gak apa-apa aku terima. Aku terima. Jadi memang menjadi istrinya Dalang itu harus jembar hati, dawa ususe. Jadi nggak masalah wis. Ikhlas aku. Terima kasih. Bagaimanapun tuh cuman pikiran dan perkataan kok, Bu. Wong yo nyatane kan nggak iso nyandeng, sing iso dilus-lus ya mung debok. Ya Iya. kan? Jadi ya santai aja. Iya bener. Ora apa-apa, ngelus-ngelus debok iki malah entuk dhuwit. Ngelus-ngelus sinden malah kelangan dhuwit. Lah. Lagine pinter. Pinter aku. Alah, yuk nembang. Ya pakai bawa boten. Dibawani ora Pak? Oh, spesial ya komplit. Komplit, Spesial kok ya. Nggih. Coba. Oke sih ya, Bu. Sayang, ayo sayang. Gombal amoh. Senengane Pak Untung ini ngene iki lho, ayo. Pokoknya kalau Bu Gesi itu marahan sama Pak Cahyo terus ada Elisa. Wah, saya seneng sekali. Pasti nanti saya sawer 5 juta. Urung ya, urung kok hari ini. Mangga, Bu. Matur nuwun Bapak Ibu ingkang sampun keplok kula. Aja seneng sik wae iki dipadakne dorok seneng. Loh, samane kok kaya ngono to? Tenan lho, pehene Elisa iki aku ketok kencono dadi katon wingko saiki. Ora, Nek nang tetep omah aku ketok kencono mbok Tetep sampeyan dadi sumber kencono, ayo ngono ya. Malah bis. Wes kuwi. Sopo kuwi ngomong ngono? Sun ingkang anggar Sak garis melih Bu Gesi. wangayung rek
nderek ningali Mas Dalang mugi-mugi sukses dayanipun saking kula Ki Suryanto Karanggedhe wae nggih. Menika Pak Sur menika ingkang rama teng mriki jenak pinarak. Tuwemen yo temu iki malan ayo nggih. Tadi ada titipan juga Pak Cahyo dari Siapa, mana Mbak? ya? Nur Bali Jawi. Hah? Katanya DM jenengan atau WA jenengan. Minta nanti ngimpi, langgam ngimpi pengen Oh. pengen bawa sendiri dipalarke. Oh ini ya Cek. ketemu ya Mbak siap. Terima kasih sudah diingatkan Mbak Elisa ya. Makasih. Yang jenengan Mbak. Iya. Brandene maksa sukar jebol nimas durung uga Apa tuh Pak Taslim? Kok yang ngene-ngene iki lho ora ana rambutnya kok yang ngene-ngene. Wah ngece kuwi ora. uga ngranggati Sik piye Gong yen kowe mbiji suarane Bu Kesi karo Mbak Elisa piye? Iki mempunyai karakter sendiri-sendiri. Cara sound system no Bu Kesi iki base terus Mbak Elisa iki triple. Mangka suara gen apik ben iso stereo. Carane ya kudu duwe loro-lorone ngono. Base ya duwe terus triple ya kudu duwe ngono kuwi. Jujure piye? Jujure piye? Blakakno kuwi lek ngomong kok kaya sanggit ngono lho. Anak base, anak apa triple enek genset ora jalan Bu Kesi. Ayo. Iki sing tak dapuk genset sapa iki dadine ngene ayo. Lah iya. Suara nganggo stereo karo bass. Berarti sampean Triple. butuhe Triple. Stereo karo triple. Berarti triple aku. Ha, Basen jenengan. basse aku. Kula treble carane sik Treble. dhuwur. Heeh. Jenengan sik Ra penak kuwi ya omongane kuwi Bu Kesi kuwi. Oh, alah, no akal sampean. Sama Cara suara itu suara atas, suara bawah itu loh Bu maksudnya. takon jujur wae. Pripun? Asline gore arep pengen ngepek awakmu rabi loro karo awakmu lho, El. Ya jangan toh Bu, kok yo Ning cuma jujur aku wae. payu-payu. Jujur Cahayu, upama lho, iki mung Pripun? sak upama lho. Upama napa? Iki mung sak upama lho Upama Cahayu. napa? Aku ki dadi mbok tuwek ngono ki ya ora apa-apa. Oh. Mergone ngene lho, Nduk. Pripun? Aku ki lek nang omah ya, kowe ngerti to? Anakku ki papat. Kawan nggih. Jek cilik-cilik. Cilik-cilik. Gek Pak Cahyakun tadi kuwi lek njaluk laden-ladenan ki angel. Kudu sekali jadi. Upama ngene ya, Bu, aku butuh dimasakke sego pecel. Aku yo ndang brabat ngono sego pecel, gawe sego Tahu pecel. kleru barang kok. Ah njaluk Bu Kesi njaluk teh, malah kei susu kok malan. Osek Mau akeh ta. lemake lho kuwi. Ha iya. Osek. Terus Terus? tugas kula sing pripun? Bu? Lah, Kula ken napa? Bu? so. Aku terus biasanya to dheweke to anggere bar aku kon masakke sego pecel, Nggih. bar kuwi ras ronto kekeselen tanggapan. Bu, aku kesel Ibu. Njaluk pijet. Rumah aku pekerjaan rumah tanggaku ki gak enek enteke, El. Oh. Pijet ana, Bu? Iya, tak pijeti sampe turu. Bar kuwi lek wis sare no tangi. Bu, aku siapno teh, Bu. Siapno teh meneh, Bu. Siapno apa-apa. Wis pokoke sembarang-barang. Repot. Aku anu, Bu. Siapno apa jenenge pakaian dalang, wis kabeh. Tak rasa-rasane ya kesel ya El dadi bojone dalang iki. Ngoten. Mulane aku ijen, aku wis gak ngayahi. Mergo aku ki ngrumangsani dadi raga tuwa. Ponorogo. Dados mengke bagi tugas ngaten. Bagi Nah, tugas. upami sinten sik masak, sinten sik mijeti Aku ngaten. tak cukup masak wae. Awakmu sing apa jenenge Mijeti. istilahnya? Mijeti ya gak apa-apa. Wah, kowe ki ya milih. Elisa yo jarak ae ora senengane. Iya, no. Ayo Elisa yo. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu Bu Kesi, nano. Nano. Nona.
Iki permen kuwi ngawut ya ora. Ning aku mau gemes kok karo sampean. Ngopo? Pas nalika sampean adegan Gatot Kocok Gandrung kiprahan kuwi mau lho. Wah aku ndelok lekmu kiprah ning kelir iki rasane kaya atiku kaya kedudut ngono lho, Pak. Jan kaya ketarik-tarik mbok gendang sesuk-esuk ki aku ketemu bojoku ki tak pijeti ngono. Saking apike lekmu kiprah iku lho. Lah kowe iki anggere mijeti ya ngenggon ae. Iso wae. Ya ngerti gene seneng aku. Ning tenan lho, Pak. Apa? Seneng aku ndelok lekmu kiprah kuwi mau. Aku lek sampean nyinden ya seneng padha Bu dhewe. Oh. Iki aku rada nyes iki es, lagi diyen. Ayo Bu. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti Bareng berdua nonono, ayo. Gambarmu uga Mbak Lisa, tarik Mbak, yuk. Sing gedhe pangamarana kemas bepujan Saya berharap semoga seni tradisi wayang kulit ini tetap akan dicintai oleh masyarakat Jawa khususnya dan umumnya adalah bangsa Indonesia. Amin. Supaya tetap lestari jaya selamanya. Amin. Matur nuwun. Amin semua Bu. Wah, iki cerdas kabeh cah loro iki. Ayo. Mendah boyo yang sida urip lan andika. Kedua rambutne slow ya. Jor lair
langsung berdua yo. Sing gede pangku kasih Mbak Elisa karo Bu Kesi. Marem to duwe bojo loro? Mboten. Tetep jenengan sing kula tresnani lahir dalam kubur. Pret. Matur suwun Bapak Ibu, mugi-mugi panjenengan betah sampai tancep kayon. Amin nggih. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Yayasan Putra Pandhawa. Mas Iwan, Mas Muhammad Irawan dan krunya. Iki gamelan wayang Agemi Swargi Pak Kondang Sutrisno, wayang terbaik di Indonesia ya iki. Iya Nggih, matur nuwun. Nah, iki ana layange tujune dilekke karo Mbak Lisa. Pak Cahyo nyuwun langgam ngimpi yang bawa kula piyambak. Wae nggih. Saking sinten iki wau? Wah. Mboten pati jelas sinten iki yang nyerat, monggo minggah mawon mriki. Ya. Ugi menika saking Pak Adi Suhadi Notok. Nah nggih, iki langganan iki. Nggih. Ngersakake pepeling. Oh nggih, mangke kula aturaken. Nggih. Sembah nuwun nggih. Monggo mriki. Wah, kaose Caksi Lover. Wah, nggih. Matur suwun Bu Kesi. Minggah mriki, Pak. Mboten Kaosnya udah nyampe tuh. Ini lho Pak, pakai ini lho. Nggih. Minggah mawon. Ah, mriki mboten napa-napa. Nggih. Wah, taksi lover Indonesia iki. Kirimannya udah nyampe Bu, makasih. Nur Bali. Dari Mbak Sinten asmanipun? Nur Bali. Subali. Nur. Oh, Nur Bali. Nur Cahaya. Oh, Cahaya Nur nggih. Bali. Pak Nur Bali, nggih. Matur nuwun kepareng mundhut kaos dagangane Bu Kesi niku. Nggih. Nggih, Caksi Lover. Monggo Bapak Ibu ingkang wonten antero mriki, mangke menawi ngersakaken kaos saged menghubungi admin. Yen mirsani Dalang Cahyokun tadi ngagem kaos niku, mangke lek foto gratis, lek liyane mbayar 50. Ayo. Pak Cahyo, Nggih. NKRI harga mati. Siap. Nggih. Hanya Pak Cahyokun tadi yang ada di dalam hati. Waduh. Wah iki elok iki. NKRI harga mati. Nggih.
Pak Cahyokum tadi hanya cintanya kepada Ibu Kesi. Wah. Biar Bu Kesi nggak dicemburuin terus sama. Wah, iki yang bilani Bu Kesi. Nyuwun tintinganipun palaran Angkur ngimpi, nggih. Monggo Pak Nur Bali, nggih. ngambara ing awang-awang langur bebasan tanpa narabasing gawe mendung lipengi dari jagat mulandoro nglembara ngugahi tumpul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi matur suwun Nggih, sami-sami. niki kirang setunggal ya diajeng boten derek langgame mangke monggo Nggih. Mbak Birgita nggih. Langgamipun. Mbak Birgita nggih, Pak. Nggih, yo ayo coba kaya apa. Nggih. Nah, nggih. kula boten derek langgame monggo mawon Nggih, nggih. Terima kasih Pak Nur Bali matur nuwun. Yo, jumeneng, Nduk, Bir. Ayo coba kaya apa. Yo. Sripet lembehane mereka Rendes luas dirakane
Terima kasih, matur nuwun genduk bir kita. Ditutup gong pepeling. Heeh, ngaturake sing apa religi salah siji. Iya. Kula nyuwun sing nembang genduk Umi Mbak Trihastuti karo genduk Winong bersama Mbak Elisa Orcarus. Wah iya. Langsung papat coba kaya apa. Monggo tanpa bawa lajeng kemawon pepeling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Dados. Bangko Purwotarito nggih. Mbah nuwun. Pak Kades Jambangan Paron Ngawi Pak Murdoko. Joko Marsito. Besok
Terima kasih semuanya, Mbak Elisa matur nuwun. Nggih. Nggih. Sami Pak. Ugi dumateng sedaya para panitia kula aturaken panuwun ingkang tanpa upami. Mesti kemawon kathah kirang lan lepatipun anggen kula ngaturaken pakeliran mila kula nyuwun going samudra pangaksami. Ugi dumateng sedaya para lenggah para sutresna budaya manggiya hayu lan rahayu tansah pinaringan berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin.